tembung wadi niku aku risih kayak jane. Iki pantese apa ya lek bangsa megengan iki tekan mung ning kono undangane para sepuh. Digremeng wis ora iso nginggo jam 12. Otak adik gaduk iki guru lagu guru swara ya ketoke wis pas. Nah, terus diunekne terus dadi sak padha ning gone bawa dandang kula. Iki atas panyuwunane Kang Ime niki sakjane kon ngonceki karepe ngono. Ning mergo sing rumokne iki yo nurna lho kae. Iki yo enek sing bocah, enek sing setengah bocah. Kae guyu aja. Kupinge ngombo. Iya, cangkrimane sang Baginda Wadi. Tembung wadi niku aku risih kayak gajok ini. Oke, hari kalau kita melakukan sesuatu yang sifatnya itu ucapan, katakanlah seperti kita ibadah. Itu ibadah itu lek wong pinter-pinter ditrap-trap. Enek sing syariate. Anggo lek syariate iki wis rada trep. Satu misal salate wis jangkep. Posone wis jangkep. Ning lek aku posone kan ndak tahu. Kadang-kadang lek enek wong poso lek ora enek aku ya madang. Ayo. Ning iki dandang kula. Anggaplah saya ini speaker. Ya, anggaplah saya speaker. Jadi lek enek corong muni iki rungokno bae. Lah kejare dalile piye? Jawabane. Iya. Jawabane. Pak SMS kuwi lho. Aja dirungokne sing ngomong ning rungokno omongane. Dadi Baginda Wadi sak gambarane iki bisikan gaib. Nggih, biasane orang itu sebelum kodok nguntalengi iku kita melakukan syariat dulu yang jangkep. Nggih, salate, sedekahe, pokoke ibadah segala macam kudu jangkep. Syariat niku digambarne perahu. Iki jane ime ya iso ning ngetes. Nek ditenono bareng tak jotosi. Siap-siap. Nggih. Syariat niku tibarke perahu. Lek syariate wis jangkep. Wong lek arep nuju nang gone penak ki kudu atine dibelajari. Nggih. Atine dibelajari lewat ya belajar toreka. Belajar wiritan dhisik. Ning wiritan ki kudu ninggal dikire. Nggih. Syariat ki lek wiritan ki ucapane dikire ki ilingi. Ilingi. Dadi ngangen-ngangen apa mau aku cinta nang gone Unim namanya. Aja mek diwaca tulisane. Nggih. Diangen-angen wajahe. Makanya ada perintah lek sampeyan ngibadah kaya-kaya ndelok Gusti Allah. Ning lek ndak teko kono makammu kaya-kaya didelok Gusti Allah. Ning iki rawan kecelakaan. Kangene orang-orang yang kurang berpikir berarti Tuhan diwujudkan. Nggih mboten kira. Ini hadis ini rawan kecelakaan lek ora syariate mateng tenan niku ndak wani ngono. Ini pentrae lek ibadah iki kaya-kaya delok Gusti Allah nek ndak mampu kaya-kaya disawang Gusti Allah. Mulai dipelajari karo torekoe, dipelajari atine iki gen bening, lek sebening terus nyawang padang. Ha, ning kono. Iki engko gathuke ya rene iki, gathuke ya rene iki. Mulane ning kono wong urip aja nganti sasar, maksudnya sasar dalane mergane wong cepet nyawa sangkaraga. Kuwi iki gambarne gendinge megatruh mau megatruh ya megatruh ya pegating sukma yang gane raga kuwi pletik nah iya ngono kae nate kerasuk wujud roh ilahi linambaran rasukan cahya ngungkuli dayaning Bagaskara lek sura dalane nyus iki lek jeneng kae Gusti Islam kuwi tanpa hisab ngeten ngeten ta iku ning aja omong-omong iki gawe dhewe lho ya aja tok anungko videone katon lho ya iki.
aja dikek ning video. Iki enek bedhekan blekok dianggep kuntul. Nggih. Ning kono ki enek emas ya enek tembaga. Hak dan batil digambare ngoten lho jane. Hak dan batil padha kuninge. Mulane kuntul ya putih, blekok ya putih. Kamangka sing hake kuntul. Ning kala mangsa saiki blekok dianggep kuntul, kuwi barang batil dianggep hak. Sekarang sudah membudaya nggih, tradisi-tradisi beragama seperti itu. Nggih, membudaya mulane dilareke ning gone dandang kula niki. Nggih, iki gambarne blekok dianggep kuntul. Mulane sekarang itu banyak orang-orang diibaratke ngibadah iki padha karo wong papat ki wuta. Wong papat ki wuta terus dites ndelok gajah. Iku wis ndak padha lho, bengkerengan. Keyakinane mboten padha. Sing wong siji nyekel buntute, niku wis bengkerengan yakin lek gajah ki koyo jederan. Mergane jeneng wong wuta, kurang berpikir, nggih. Wong wuta. Ha terus sing loro nyekel kupinge. Ora bener lek gajah koyo jederan iki koyo kipas ta iki. Kan karo ngene lho nyekel. Merem. Wong loro ki wis bengkerengan. Antarane sing nyekel buntute karo nyekel kupinge wis bengkerengan. Wong jenenge wong wuta. Nggih, bengkerengan. Ora bener, gajahe kok jediner. Ora. Gajah pokoke kaya kipas, ndak bener bengkerengan, Bro. Terus sing telu nyikil, nyekel sikile. Apa bengkerengan ndak bener cah loro iki. Gajah iki kaya bumbung. Wis to, kaya bumbung gajah iki, ngono. Mergane sing nyekel sikile. Mergane wong wuta kabeh wong telu iki bengkerengan perkara unen ya to urung ngerti hake sing tenan wong bengkerengan nah. Terus sing siji nyekel telalene sing wong papat wong wuta papat nyekel telalene alah bocah telu kuwi ndak bener kabeh lek raku ndak bener gajah sing bener kaya pengkerut ngono kaya pir lho sing bener mergane sing dicekel telalene nah ngoten niku digambarane nggo dandang kula niki wau blekok disangka kuntul. Mulane kita itu kalau beribadah benar-benar yang nopo pakai syariat yang benar. Jadi syariat itu bukan berarti yang kita besundul langitan, mboten nggih. Mboten. Mulane kula nate mireng Kiai Martapura niku ngeten lek dawuh. Guruje niku orang itu kalau mau marifat kepada Tuhan itu tidak boleh menghina makhluk. Karena makhluk adalah afngalullah. Gitu. Wujud gerak Gusti Allah ini nggone makhluk niku. Dadi lek awake pengin bening atine, pengin panggraitane bening yang nggone Gusti Allah ora oleh ngina makhluk apapun. Iku dawe Kiai Martapura ngriku. Ori kula jaman semana aku seiling. Apa reken ra tau mondok aku ki cengengesan nggih. Gancuk ime iki nyatenan kok. Nah ya iki blekok disangka kuntul. Wong kang lumpuh ngideri bumi. Wong lumpuh ngideri jagat kuwi maksude. Nggih. Iki nuwun sewu lek ra kanca dhewe ra tak omongi. Tapi aja di shooting lho Mas. Kok dibedhot ya iki? Dibedhot lho, aja diunekne tenan. Iya, biasa. Iki wong lumpuh ngideri jagat. Artinya ini panggraitaning pangangenangan cipta rasa karasa panjenengan. Nggih. Artinya cipto ini lumpuh tidak bisa bergerak. Nggih. Rasa juga lumpuh tidak bisa bergerak. Nggih. Tapi ketika Kanjeng Nabi mikrot, lep. Ketika kita sudah tahu Jakarta. Nggih. Kita sudah tahu Jakarta. Terus didudui mak lep ngene iki kan iki orang liwati gunung. Lek arep nyang Jakarta iki, orang liwati segoro dadak numpak montor rendah. Sak kedepeng netra kula jeneng buruk lep Jakarta ki ngono kae. Tapi lek awake diurung roh syariate urung mateng. Satu malah diomongi, Jakarta ki indah, omahe tingkat-tingkat gek dhuwur-dhuwur apik-apik. Jenengan mbayangne tingkate omah, dhuwure omah, endahe omah ndak jumbo kali kahanan. Ndak jumbo, mergane apa? Sik mung kabare tok. Kabare. Mulane wong ngangen-ngangen sing urung tau diruwi, iki mesti ndak ner. Ndak ner. Kamu ngopo la mau juda ilallah orang nek sing wujud kejaba mung Gusti Allah. Iki jenenge ora campur sari iki malian. Ime iki nyatu ganjing tenan. Mulane kudu tiru dhisik.
Nggih ngeten iki lho, cara ngedukne tarif ngeten iki. Nyatu jane edan kowe. Lah ruwe saka ngendi? Ya saka perangan ku mau sareate dibelajari yang torekoe. Torekoe ki aja mung jumplae thok nggih. Wirite juga dikire nggih. Wirit ki ucapane dikire ki nyenggole nyanggone dat. Ha ngoten niku. Kudu dibelajari dhisik. Mulane iki gambarne ki rasa pangrasa ya ki wong lumpuh ngidri jagat. Iku digambarake mikrot. Ha ngoten iki. Terus enene gegem jagat tanpa asto. Niki. Gegem jagat tanpa asto. Niki. Ning gone daya cipta niki. Gone daya cipta niki. Jagat semene iki lek kelebon niki sik turah nggon. Bleng. Turanggon, mana lek wong sepuh sepuh biyen enek aran-aran laku nglempet bumi. Nggih ngoten niku. Dadi karek bumi sak mrica jinumput manggon ya ora manggon, mapan ya ora mapan, kuwi lek dalang pangrat mesti ngucapke. Artine manggon ora manggon, mapan ora mapan piye? Sing panyawange dudu pentol redhong niki. Ngoten. Mulane enten daya cipta, rasa, karasa. Niku tritunggal. Ha niku tritunggal. Iki duwita lho sing ngomong iki. Nek pas ngene iki duwita lho. Apa? Kayak seneng nyoto edan. Iku. Titik-titik ya, engko wengi-wengi marai iki anu. Ngati-ngati iki semua bumi iki, iblis iki. Wis rasane wong bisu menang padu. Iku lho, wong bisu menang padu. Polah tingkahe panggraitane manungsa. Nggih. Ku jenenge kalamullah. Ngoten. Mulane Gusti Allah dawuh, lak lek sapa wong sing takwa, aku lek mlaku ya gawe sikilmu, lek ngendikan gawe tutukmu, lek gawe ngaplok, lek aku ngaplok gawe tanganmu. Kuwi anggere wong sing takwa. Lek kangge nawe dhe kan urung teko semono. Mulane digambarane nggone kene iki, wong bisu menang padu. Iku. Bisu menang padu. Menang sejatine meneng ki umek. Nggih, niki tipis banget Mas ya. Tipis kok ngrungokne menten jenengan. Aku jan wedi karo kuwi. Terus padha ngawruhana wilah tobel kae apa sing wekadi. Wilah tobel iki termasuk iki anu nggih selingan ae arep jedul nyanggone kodhok muntalenge. Wong ibadah nek pun duki hakikate. Niku njobone malah ning jero. Ku jenenge makom fana wal bakok nggih niku. Dadi ibarate warangka manjing curiga. Dadi rongkone wis ning jero. Lep kabeh iki diulumak bles. Niku nek karo jati diri. Niku. Lah mulane tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zat. Niku. Lek wong iki kodhok mentalenge berarti ngibadahe wis ning kono. Jerone malah njoba, njobane malah jero. Mulane gambarne warangka manjing curiga. Niku. Sak mulah mulai yo dadi mikir. Nggih, saubah boleh dadi wiritan. Sabda menawa wong biyen le aja nyekeli dedelan aret enek wali liwat. Wali pun gawe basa rohaninya. Nggih. Kabeh ngendikane wong ngendikake sabda. Mbah Gayar iki mesti gathuk. Nggih. Mulane nek kodhok nguntaleng lek secara gramyangan logikane wong kodhok nguntaleng, nggih to. Mboten masuk akal niku lho. Sakjane lek wong wis tenggone makung fana iki jagat iki bles entek. Entek awake dhewe manggone ning urip, urip iki gegem karo Gusti Allah. Dadi Gusti Allah iki jembar. Jembar. Mulane awake dhewe ning ibadah aja kaya wong wuta ndelok gajah. Saking gedine ngelmune Gusti Allah, lek ngaji iki ya sing jembar pisan. Ngene. Sing saka sudut kene ya dipelajari, sudut kono dipelajari. Ning lemek kok cuplik-cuplik tes awak sak kedhok kok jumuk keduan kene. Isine mung bengkerengan don padudon. Nglek dijembarne kabeh wong jenenge ngelmune Gusti Allah diibarne banyu sak donya iki nggih tinta, godhong sak donya iki kertas. Kuwi sik kurang nggon. Nulis ngelmune pangeran iku sik kurang nggon. Nggih ta. Saking jembare ngelmune pangeran. Mulane lek ngaji kuwi sing jembarne pisan, ngaji dijembarne. Mulane nek tatarane enek ngelmu yakin gitu, ngainul yakin, hakul yakin, lek wong pinter-pinter kan ngoten. Ngelmu yakin rikala kita membaca buku. Numpak jaran penak. Maca buku, numpak jaran penak. Iku ngelmu yakin.
tinggal muni. Baru terus awake mlaku-mlaku ning lapangan terus wong numpak jaran. Kan terus mlebu ning ati, saebo kae lepenak numpak jaran. Kan mana menane? Ku jenenge nganul yakin. Baru awake terus nunggang jaran dhewe, nyenggrak dhewe. Iku wis hak diapusana kaya apa lek nggone hake ndak iso. Ngeten lek wis teko kono wong wis ya ora gumunan, ya ora weden, ya ora maido, mergane jenenge gunungan iki wis mucuk, wis muntit. Dadi gunungan lek nyawang kon dhuwur kabeh nyawang ngasor ketok. Niku iki mergo panyuwunane Mas Imik mulai didawak-dawakne ora nyanyi neh. Dicuplek titik-titik ngono ae, nggih. Cuplek titik-titik. Andak ya iki sing nyonton ya mik titik. Engko videone tebedot to Mas ya. Tebedot mawon kuwi. Lek sing iki aja dianggep. Piye Mas Imi? Niki ngeten. Sanajan ra puas-puas bahno nggih ya wis wengi. Mas Wito, Mas Rizki nggih. Wis apik lah nggih. Niki insyaallah kene iki kanca-kanca makiyah wau sami mirsani jajan. Ngaten. Lek niki tak streaming. Nggih nggih. Nggih bakal punten engko. Terpaksa dipotong. Nggih. Terus malam hari ini ya. Sekalian lek jenengan yo kerso terus kanca-kanca ini beberapa simpul tadi ada itu seneng nggih kanca-kanca sing bodho-bodho ki njuk ngaji Jawa kitab apa mau Ambiyo kitab Ambiyo niku dari Kiai sinten Blitar Silopuro salah sinten Kiai Kudori niku wonten buku kita mau cepat niku dari duka kula maramara nggih diwehi ngoten mawon saking Pondok Blitar ngriku Selopro ning sampai saniki kitab niku isih panggah ditutup mawon mergane saniki lek jenenge mau cepat ki ya urung patek cocok budonan masyarakat cocoke bangsa tayib dangdut segala macam jadi sampai saiki tak bungkus apuwik ngono tak wacani dhewe ning omah iku saking Pondok Selopro menika isine gendeng Macapat niku sejarah kenabian niku komplit dadi lek Mbah Gayar barang niku ngersake mengke saged untuk tahun depan dibelajari oh cengkoke dandang kula ke lek Macapat piye wae padha ya karo bawa ngoten mergane lek Macapat niku Macapat kalih bawa niku bentene lek bawa niku sastra kaweng kulagu niku lek bawa. Nek lek maca pat lagu kawengku sastra. Mulane kadang padha karo lek ngeten iki. Ana kidung rumeksa ing wengi. Ha niku lek bawa. Dadi dipedhot ning tengah kenek. Nek lek maca pat benten malih sak lare dibandekne. Ana kidung rumeksa ing wengi. Teguh ayu luputo ing loro luputo bilahi kabeh tidak lebih dari tiga cengkok kelek mau cepat menten iki nek lek bawa dipedhot tengah-tengah ya oleh niku lek mau cepat nggih iki minangkane Mas Ime nggih iki mergane Mas Ime kan nyatu wong edan menten iki menten iki mandekne bawa ngene lho ditekokne nggih lah nggih jane aku mareng gawe yo kudu mangu-mangu ge sida ge ora akhire ya kok apes bengi iki ngene nyuwun pangapunten ing Agung dumateng para sepuh-sepuh kula mbok menawi kula muni niki wau kirang tersebakan penggalih panjenengan iki waton muni panjenengan iki ladenane Mas Imi ngoten niku nggih matur suwun Mas Wito nggih niki insyaallah lek dengan jawaban sing atus mengatakan ini megengan show tetap dilanjut tahun depan moga-moga mungkin tar ngarep bisa mau cepatan sing ala pesantren mau cepat niku kejawen murni nggih wonten sing pesantren nggih wonten moga-moga mungkin masyarakat ngriki bisa sarujuk dengan adanya ini plus tambah nggih nyuwun pangapunten Mas ya ngapunten.